sama-sama. Anane anane wong iki sing tak duweni koyo-koyo ganduli koyo-koyo nangisi kesandung-sandung aku maksane hatimu kapok meh tumbang tak gawe dhewe ra iso ngukur lan kesadaranku sikap kekarepanku yen pancen tak dadi siji iso ngrumat lan bakuli durung kawujud kowe kesusu mutusi aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa. Boleh minta semangatnya lagi ya Marida hari ini. Yang di belakang mana suaranya lo? Thank you teman-teman sudah datang hari ini, luar biasa. Desa musik. Mana pasukan jogetnya kita bersenang-senang hari ini. Hey! Anane wong tresno. Say. Anane wong iki sing tak duweni koyo-koyo ganduli koyo-koyo nangisi kesandung-sandung aku maksane hatimu kapok metumbang gawe dhewe iso ngukur lan kesadaranku singkat lagi kekarepanku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan bakuli kotakan beso nganti petopati durung kawujud kowe kesusu mutusi aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa. Boleh minta suaranya lagi. Anane wong tresno. Sinten sing sambat ning pas ninggal lunga wektune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikono lali
kali sikaran hati. Mulai Melek oh sayang, aku sing berjuang. Ipo nang ipo tak kepanting ngepen ora kurang. Dengan gampangnya sampean tinggal saya, tanpa mikir kabeh sing wis berjalan. Thank you teman-teman Saudi dan luar biasa. Kangen apa sih? Kangen lagi hati. Kangen ingati caramu untuk aku. Eko-eko saiki hati kok singgari. Kesan kau datang seolah cinta. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Sewot Ekman masih luar biasa. Kenangan coba jerone wis saling podo ngertine. Nanging ning opo kok rambo pertahanake. Tipis pertahanan hatimu kok kalah kalih masa lalumu. Luar biasa. Sama Rida sikat. Hey. Oh iya. Ya Jos. Tegone saiki atimu sikari. Atimu sikari. Kesan yang pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta.
Dancuk kebayang-bayang nanti kagowo ngipi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu kaya apa? Kaya awak dhewe iso ngobrol tekan rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani rasa galau lompat-lompat lagi karo arep cemburu kok dudu sapa-sapa sing ngawale perhatian ning atine ra pengen apa ta? Sabar Mas, bisa gawe nyaman rajaminan duweni atimu kaya apa? Kaya awak dhewe iso ngobrol tekan wengi rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani
panas saya. Panas rawe. Gak apa sak panas-panas iki jek panas nyawang mantanmu gandeng karo liyane ya. Saya boleh minta kenang-kenangan di sini halo? Boleh ya? Kita akan nyanyi sinarengan bareng-bareng. Tapi aku pengen minta kenang-kenangan, saya akan upload di Instagram. Saya boleh dong yang bawa flash, dinyalakan flashnya teman-temanku. Atuh-atuh kok ngawi aku mau njaluk kuwi lho, flashnya dikakno ya. Luar biasa. Sing ngekane flash tak dongakno sugih. Ada yang bawa pasangan, halo? Ya nek, sing go bestine, go bestine. Dipeluk dong bestinya, dipeluk. Luar biasa pertemanan kalian kompak sekali. Ya Allah, rangkulan sampai nyolot-nyolot loh ya Allah. Luar biasa. Kita nyanyi sinarengan ya saya. Sing gawa pasangannya dirangkul pasangannya. Saya yakin kalian relate dengan lagu ini teman-temanku. Karena berpasangan pasti ada cobaan yang bermacam-macam teman-teman. Kita nyanyi bareng-bareng. Kedaden tenan kebak katresnan kebak kasih lan sayang. Ngobrol aja. Ngobrol ra ono se. Tes sembun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenang. Aku teko tuwa bebarengan. Everybody sing. Matur wis iso saling kuat-kuatin kudu wong liya sing rasanen hubungan iki berlanjut. Tatang lagu ning jopo patar tenan saya dewasa nganteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Terima kasih boleh diturunkan flashnya teman-temanku. I love you Samarinda. Kita kembali ke 2019. Lagu pertama dari Denny Caknan, Kartonya Nomdot, janji untuk kalian semuanya. Jangan lupakan lagu ini karena lagu ini masterpiece dari seorang Denny Caknan. I love you Samarinda. Hey.
Yang di belakang halo. Yang lagi bahagia boleh tangan di atas semuanya teman-temanku sama Rida. Kita lompat-lompat pada hari ini. One, two. Katonyono nengawi medhot janjimu. Lebih kompak. Sakabehane wis tak turuti, tapi malah jadi lompat semuanya. Matu kono belok kiri lurus wae, ora usah nyawang sepionmu sing marani hati tambah bebani. Sikap lagi. Katonyono nengawi medhot janjimu. Amro jagat nuruti angan-anganmu. Sakabehane wis tak turuti, tapi malah jadi mana tangannya. Matu kono belok kiri lurus wae, ora usah nyawang sepionmu sing marai hati tambah bebani. Ora usah nyawang sepionmu sing marai hati tambah gateli. Tak usahake, tak pasrahke jantung atiku, nganti namoni lelayu sing apik-apik. Ning dina istimewa iki, dongaku langgeng tresno abadi. Thank you teman-teman luar biasa. Hey! Thank you semuanya. Aku nebak isine pandongamu, wis tak siapke kadung sliramu. Aku mungkir kata-kata romantis sing iso nenangke kowe sing manis. Saksi donya langit gede rasaku tunggal.
Kadungku terkesan biasa, rong iso ngenei sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, harap bisa terkenang sayang. Tak usah panyuwunmu, tak pasrah jantung hatiku, nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Sing dina istimewa iki, tungguku langgeng tresno abadi. Tak usah panyuwunmu, tak pasrah jantung hatiku, nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Sing dina istimewa iki, tungguku langgeng tresno abadi. Samarinda, Desa Musik. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti ngelarani. Kadung sayang, kadung kadang-kadang mudah hati traumamu. Ini mesti sangat hujanku. Adem ya, Bo? Hey! Adem angin wangi teko, ngancani aku kelangan konco tuto. Jane namung apa, hey? Jane namung, tapi kok loro. Yen akhire wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Opo mulus wis karise ngene, selalu ngancani ilang endine. Mana tangannya? Tresno kaya bonsai, mau sirami lino lan wangi, masih elo endah disawangi, tapi fokus ora iso gedi. Luar biasa Samarinda, terima kasih untuk High Price Festival dan seluruh penonton yang sudah hadir membeli tiket malam ini. Luar biasa. Di Banyu apa ya? Di Banyu apa luar biasa. Boleh nyanyi bersama-sama di teman-teman. Oh,
setenan we nganggep aku. Jadi namung masalah tresno tapi koyo yen akhire wirang wirang pisan yen akhire loro ben loro tenan opo tulus wis garis jane namung masalah tresno. Gancuk. Isih kebayang-bayang, isih dadi bekas samburan kulanmu wangine isih ning atimu, isih tak kanani, isih tak tunggoni, isih terus tak tangisi. Kita akan panggilkan teman saya, adik saya yaitu Sitot Lavora untuk datang ke sini teman-teman. Adik sing melang nakal lagi ya. Ya Tot, nyanyi Negoro Angin iso ya? Aman Pak Den. Ya, aja nyanyi. Kebi sabun, mana ya nyanyi? Tang nyanyi. Dewan Belajar Suara Lavora. Kebi. Ayo, Samarinda. Sabaran adik. Kebi sabun negara angin gayo tresno murasane wis ramungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan, boten seindah kembang tulip ing taman. Goblokku isih sayang awakmu, ngerti ora sutingan jadi zaman susahmu. Negoro Angin, ini lagu baru yang belum tahu lagunya silahkan cek di YouTube Denny Cahnan teman-temanku. Luar biasa. Kita duet ya Tot ya. Denny Cahnan, siap Mas. Nyanyi bareng-bareng ya. Tak tempuh 1000 kilometer nusul awakmu sing nate janji mulih ning aku sawise rampungke urusan Samarinda. Sikat Tot. Masya ora tau ngelami minus siji mosok ra ditemoni
Ise kebayang-bayang, ise dadi kenangan, bekas samburan bulanmu, wangine ise ning atiku, ise tak kangeni, ise tak kangeni, ise terus isi sayang awakmu. Si Tata Pura luar biasa. Mas Dedi Sadan. Next song kita akan nyanyi Ropang bersama-sama teman-teman. Sampun wonten enten tenagane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepidak penyet ngempet dadi tangisan rodo panguripan bakal puter nanging mbok Sing pengen koyo ngene terlahir resuke bondo sadar aku kalah rumah setelah kowe sayang aku ora aku rameson
Panaskan dulu bangkean kita teman-temanku. Mana suaranya teman-teman dan sama di dalam. Siap lompat-lompat bareng hari ini. Lupakan utang, lupakan mantan. Kita lompat-lompat bersama, oke? Saya hitung 1 sampai 4, kalian lompat semuanya, oke ya? Dipanasnya, bangkeannya dipanasnya. Ciro lupa. Hey, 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 hey. Asoy. Let's go. Tak soko. Tak soko. Lagi. Hey, tak soko. Hey. Luar biasa hari ini, terima kasih banyak teman-temanku. Tot, kita sebagai anak muda yang meneruskan lagu berbahasa daerah, Yo, kita akan selalu menyanyikan lagu Suwargi Langgeng Padi di Kempot ya. let's go. Hari ini kita akan nyanyikan lagu Suwargi Langgeng Padi di Kempot. Tanpa beliau, saya, Sitot dan lain sebagainya tidak akan bisa berdiri di sini menyanyikan lagu daerah teman-temanku. Luar biasa Suwargi Langgeng Padi di Kempot. Kita rame-rame menyanyikannya ya. Siap. Tutu lambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging sing mau pamer kening aku. Ning opo Seneng aku yen mung gawe loroku pamer bocah aja. kita lompat lagi. Ciro lupa. Hey, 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 hey.
apa?